marbuka paparing sedya seni turangga manunggal kanthi ambabar lumampahing pangeran wong sokaso kaporwakan ing alas jurang ombo ya sang pangeran kang upadi kamulyaning jati diri ing sak nalika semono ya pangeran wong Sokarso lumaku jumangkah yekti sariro ledo ing karso yang upadi jati diri kamulyaning seni kanthi linambaran ati kang suci sang pangeran dumunung ing satengah taing ora-ora amba ing kono ya pangeran wong Sokarso kawiji manggaling sakti kapinuju mring Gusti kang hakarya jagat ya jagating jiwono sang pangeran upati nuring cahya sapang karsani Gusti kang hakarya kulaka satemah jin setang parayangan kang darbi handarbe ipapat kang dumunung ing ora-ora alas jurang apa gawe godho rencana rubeda bakal jongkeng anggone padi kamulyaning ati ananging satemah dewa dumunung dumugi ing alas jurang ombo amimbo putih arani ya sang resi anuman kang paring pitulung jugaraki para jin demit parayangan ing alas ororombo sayekti ing kono dadiyo papan panggunan dan sedo marang pangeran wong Sokarso satemah dadiyo cikal bakal ya kang keparap kiai cabe ing sanggyani para pamirsa budaya sugeng amirsani lelampaning babaring sedya saking turangga manunggal ing wasana sugeng mirsani ngantos ing paripurna semangke Yo, sang pangeran, kang upati jati diri, jin setan parayangan, gawe godho, yo pangeran wong Sokarso, Hey!
Karso datang kendar ambal-ambalan anggoni nopo kudo ring poro kepeti maka sudah opo hei langsung pertaman apa mau kali kios sama lagi Goodness, goodness,
sa ajri kanti sumagem critaning ati rintinaning jiwa kapireng sang kawan anoma jenengan tiko anggenipun natas marang rojo jim parayangan mugi dados kawon utawi sumanggem dateng kawulane pekawan Anoman kawula kula nyuwun tulung pekawan Anoman pangeran titah panjenengan kawula laksanakan mudi jawuh panjenengan sang rojo bakal kaula ringkus wey. Saking menika monggo sampeyan nyadong mriki Gusti Kang Akarya Jagat pilih papan menika badhe katareng papan panggenan minangka tinggalan anak putu monggo pekawan Anoman kawula jarakaken. Yeah.
ing papan jurangmu. Ya alas gede sang pangeran Wangsa Karsa dadya sesembahan ing kawulane kono. Lan papan iku den paringi desa kabeh kidul. Lan pangeran Wangsa Karsa sinebut Simba Kyai Sapi babaring sedya manunggaling rasa tuwuh saka ati sanubari ya seni budaya turangga manunggal babar tinarito anenge jure turangga kang bisa manunggal. Turangga manunggal. Thank you.